Sugeng siang lur, sugeng kepan malih kalih kula Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Iki aku lagi ngiyup mergo mlaku kepanasan lur. Karo pisan sinambi ke video sekedar karo golek hiburan, muga-muga didelok videoku karo dulur-dulur. Lah sing delok videoku tak dongakne muga-muga dimurahne rezekine lan dipanjangne umure. Wis ngono lur ya, delokan videoku lur ya. Neng pertengahan antarane Sanan karo Dusun Bogor karo Desa Pecuk lur, Kabupaten Tulungagung. Sugeng siang lur, iki ana neng pertengahan antarane nanti jenenge Bogor Tulungagung ya. Bogor ki masuk Tulungagung koyoke. Karo Sanan lur, etan ki Sanan. Kok kae nek gunung Jejer loro kae ana ning Watulimo. Watulimo ki masuk Prigi Trenggalek kae sing kono kae lho. Kae gunung loro kae. Masuk Watulimo Trenggalek. Gunung sing jejer loro kae. Terus kae sing menyul kae gunung anu Tanggul Besuki Tulungagung lho. Nah, iki suasana aku juga video iki neng tengah-tengah Dusun Bogor karo kono kuwi etan kuwi Sanan lho. Nah, etan kaki Sanan. Nah, kaki Sanan kono kae. Sing kono kae Pecuk lho. Bogor ki ora kleru masuk desa Pecuk koyoke. Lek kae ki sing sisih etan kae Tanggung Gunung lur. Kae gunung sing etan kae Tanggung Gunung. Suasana ning kene parine tas tandur. Ki tas urip-urip tok. Dadi artine saulang kepungkur tas panen lur. Iki suasana dalan tengah sawah ijo royo-royo. Lah ngono kae lho lur. Nah ngono kae. Dadi suasana niki ngono kuwi. Terus nek pinggir dalan ki enek wit melinjo. Wit melinjo ki sing godhonge di kelo enak. Wite godhonge jenenge so. Kuwi sak wit kuwi mekan sing melinjo. Lah liyane kuwi wit anu, apa jenenge? Kok wit akasia. Mauni sing wohe pahit kae lho, sing nek jamu kae lho. Kae wong kono sik ndaut kae. Lek wit pari ki asline jenenge ora pari lho, wit pari ki jenenge Daud. Dieling-eling lho apa lho jenenge? Daud. Makane wong jebol winih pari kae diarani Daud. Daud ki artine jebol atau njikuk winih. Daud utawa wit pari ki jenenge Daud. Lek wis metu parine dipanen kae jenenge damen. Dadi Daud ning damen. Lek sik enom jenenge Daud sik winih. Nah, lek wis parine dipanen karo dipakakne sapi kae jenenge damen ngono lho lur. Nah, lek sing kae iki masuk Trenggalek kae gunung kae. Baru kan durenan. Iki suasanane kanale ngene iki lur. Kae ning lor kae ana dukuhan ting prentul aku ora roh jenenge. Iki masuke Sanan lur. Kae iki Sanan.
sing omah grumbul-grumbul kayak sanan lor kayak gini. Biyen nek omah dhewe iki aku yo ora ngerti ki nek wonge apa mek gubuk yo ora roh lho. Soale aku yo duduk wong kene. Tapi sering liwat kene lho. Tapi isih ana wong ngontel jaman saiki. Tapi yo arang-arang. Kuwi wong biyen mesti ra iso numpak motor. Itu kriet lho. Wong biyen ngono ki lho. Ya tak jomelu. Ngono kuwi biyen luwe terus tuku dawet ngono lho rek biyen tahun 80-an ning ngono kuwi. Ora nek numpak motor ngene iki ra enak. Enak ya ngontel ngono kaya mbah ke mau. Kriet engko lek wis luwe marung ngono. Terus sego iwak lele ki urung enake wader geneman wader pecel lodeh ngono kuwi lho. Terus engko tuku dawet nang pinggir sawah. Dadi mben urung tahun 80 iki urung enek numpak motor arang enake sundep, motor sundap karo Norton. Terus enek Vespa ki enek tapi arang. Sing akeh yo ngontal kaya mbah ke lho. Ngono lho tak critani. Wih. Dadi mbiyen apa ning desa ngono kuwi. Oh ning ngarepe nek randu lho gawe ramban. Ramban. Iki karo delok suasana sawah iku golek hiburan. Golek duit terus yo lek oleh, lek ora oleh yo sak oleh-oleh kok kena tuku beras. Lah mulih teko kerja golek hiburan lur. Ning pinggir sawah ngene iki suasanane kena digawe ngedemati. Misale sedina golek duit ra tek oleh ngono kena ngedemati utawa sedina kaken oleh duit lah kaya kena digawe ngedemati ben ora sombong duit akeh. Kae sing putih-putih kae anu gamping kae lho. Dadi gamping kae iki besuki arepe ning popoh kae. Lah pas kuwi ledokan kuwi niama kuwi. Kuwi luruse kencenge dalan iki tapi ning gunung kae lur. Kae iki niama. Niama bendungan sing tinggalane Jepang. Ngono kae lur, suasana ning alam pedesaan iki ngono kae. Oh iki gunung kembare apa jenenge? Pedut paling arepe udan ku lur. Gunung kembare pedut. Kanan tengah sawah kene dikai saiki ngene. Mergo ula niki entek karo wong dingoni manuk guguk bluk utawa burung hantu. Kae digekne omah-omahan kae. Kae digawe turune manuk kuwi lek awan, manuk guguk bluk. Burung hantu lur. Terus kae desa Pecuk. Sing enek towere kae Pecuk lur. Kelip-kelip kayak pari padha tas tandur kabeh. Kuwi rada ngalori sanan. Suasana ning pertengahan antarane desa Pecuk karo
Dukuh Bogor iki. Karo Sanan kuwi sing kono kuwi ya sing iki taun 2026 iki lur. Nah ngono lur ceritane iki ngono. Ya wis iki sautawis ngono ae videone tak apa lek ngarane tak wisi. Lah ya matur suwun sing wis ndelok videoku, tak dongak-dongakne sing ndelok videoku muga-muga dimurahne rezekine lan dipanjangne umure. Saka aku Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Nuwun.